kapraban dening Sang Nalendratama mango-mango-mangonengi lerwu sing duka cipta berbuti mandana raras ing tintre madyaning bali marti kundha manik pangyaning para Jawata nalika semanten kendel datan mubah datan musik Sang Hyang Jatimurti dupi midhanget aturipun keng Raka ing Sidhe Pangdal Sang Hyang Pikulu Narada dadya kebaking pamitang jroning galih Sang Hyang Jagat Girinata dadak sakoling mangke kasaru geger sangganing para Jawata sami alok yen ana titah ingkang minggah wonten ing Kayewangan Suralaya miyak sangganing para dewa ingkang samyang gantung seba ngatosaken geger sangganing para Jawata Hapsara Hapsari mangrombaing para Jawata kanca pihak-pihak ana daya ana titah munggah ning kayangane wenehi dalan dala wenehi dalan